Halo, ada apa, Wil? Ah, dua satu satu kalau cipra kanggo sak jam nih kok. Iya, engko taruh nunggu. Ono bojoku, ono bojoku aja telepon. Iya. Oh, dia mene lagi teko iki. Tak 2M. Cacah, dong duwe sak mono wae kok diceluk. Kiwil mau lo kosong mengin duwe. Bojom ndo nek ora ngono. Ora ning omah apa-apa sak karepe dhewe. Jeneng warung wae. Ora ngeleng-eleng iki rasa bomas golek dhuwit nang tepu nang buruan nang ndi-ndi. Lah ndi di dhuwit diku karepe dhewe. Halo, Wil. Kowe ora dhewe ke mertuaku lho nek ngomeng. Aku gerak mbek mbak anaknya yo. Mertuaku yang melok nyaut kan ini kowe. Lan kita pengen telepon-telepon nggonku nek kurung mertuaku lho. Kowe ora dhewe cang kowe mertuaku ngono kok. Nah ya ora usah, ora usah ngebel. Kowe sak kandhane to ora usah telepon-telepon aku no mana. Aku demi bojoku, mergo mertuaku melok nyaut kan ini. Kowe lho penggawean kok wong urip kok jir kok ngono wae klape apa dadi apa? Wong penggawean akeh, wong ora jir amek nek tuwaan wae. Penggawean ono lho aku gelem melok, nanti ono penggawean ta. Eh, ndak jagung, mbok wong bisik-bisik penggawean akeh. Pake ngapane udah jagung ora gemar kok ndak, Pak? Wong kon ndak jagung. Ora sing ndak jagung ya mbok apa-apa wong urip mono. Ya, akeh mertua tapi ra koyo iki kok. Ngomong anger bar temen aku anger bojoku ngomong. Mertua aku yo ngene iki melok. Ketemu aku. Mulane aku anger ditelepon kancaku aku nomah ke rasa rasem. Tapi ngene telepon kadang tambah kancaku tambah jarak. Penggawean akeh kok. Padah sama kondo jagung serah. Ah, liane udah jagung aku gelap. Kok terbentelan do jagung emoh. Ah. Narene dok, nanti bojomu parake. Mampu aku ningkat nanti karo. Mampu aku tak tuturi, tak pengen ngambil kuwi kan uang bener kalau kau bogo bok. Eloi. Uang sing godak iki dhek kok nggodak wae kok. Ngaku yo kepeksa yo wis gelem. Ya ngono kuwi lho kok wong saiki oleh-oleh kan dituturi wong tuwa ora kenek. Oh nggih biyen ya orang ngono kok ngkatut kancane opo. Eh nek kontrol rusak kelakuane ngono kuwi bojom. Nek kepengin kere dhek ora dadi wong. Juara kono kue reyo wes bena turut ratan kono kenapa bergelut padu ora ya nawang penggawe anak padu gelut ora mak penggawe amki ngono we wong ki mbok yo sing wong raen wong gerak lho to delok wong gerak ki polahe ra karu-karuan isen-isen wong ati kulo ngantek isen we besan. Nggak ada dia mau nopo eh, kok nggak terpatu, terpuin aku mau gak mau nona mergawe apa apa aku nonto, ada ono rayo ya mertak kerene gelut patu, kok penggalan mau ngono to, kok bener bocong, jadi mau meng meng nopo lo, kok kue rang rai nih uang, kue kilo bawa ojo, kue ini uang gerang jadi uang kayak irai uang gerang kilo, to, pak nanti pak nanti, pak nogal, kok penggalan nih pak mereka keluaran, aku ya tahu relangi kok. Ono apa? Nah iki lho Pak, delok to. Arep teko dari parpadu wek bojone. Nang ngene iki lho dirungokno to, nggo ora pantes ora kei rayo gerang. Penggaweam ku lho aja isine-isine wong gerang to. Aku ki wong gerang, aku krungu to. Tanggone mertuaan ki lho, aku sungkan. Oh, rungokno. Ora. Kiwa tengen ngrasani nek penggaweam ku mau main HP, main apa. Iki saiki ono chip ngono ku lho Pak. Lah ya ku penggaweane opo? Ku ngono ku. Ku njanak, Nak. Anamke bakal gede nyekolano sebarang kudu kowe sing nyambi gawe sing apik aja kaya model kaya ngono ae sing aku pegawe ke ora kurang penggawean dong besek nogal ngewangi aku ya kenek eh nek esuk aku tak mek rambanan wedhus pantes to saiki kenapa wedhus didor ra kandha lanang aku bojone ngene lho anane wedhus didor ra kandha lanang gawe sijen aku gondandani gendeng bocor niku ya piye-piye aku ya merambanan ya ngarit ya apa aku ana anang kok ora kandhani ora moro wis sigo pakul di medukar anane kok ora dikandhani kok sing kandhane dhewe mbok jalan mbok tuku bekas kas mono kuwi lho tak go apa tak go apa sing penting wong lanang dikandhani aku dikai piro-piro ngono diroi laleran piye wong isin-isin wong kok ah apa-apa kok ngerai nek besan apane anggere popo kok anggere popo kok ngewangi wong wedok naik wangi ah.
Nah ya apa ya budal sih mulai sore hari naik wangi. Budal esok mulai sore penggawean. Nah untuk kilo gak sakit bujum. Aku mulai kadang ujeng gue suka, kadang gue rambanan. Ah, jadi yo. Wangi bawa izin mertua tak? Mertua direwangi buruh-buruh pesek, buruh-buruh mbak-mbak nak menewok. Kanggu, gue belum jadi bujum bebe. Gue mangan kue kue lah, kue orang dipikiran yang ngomong ini. Gue ngomong ini. Nek ora kenek sak karepem tong. Dadi apa kowe? Dadi dadine kono. Gak sakke anakmu iku. Butuhno pendidikan, butuhno sembarang anakmu kuwi. Aja ngawur kowe. Wis gerang kok tuturane angel kaya ngono. Nek kenek tak kandhani, nek dene ora kenek sak karepem, tak colot-col kowe. Sak karepem tong. Apa main jeneng-jeneng entek 1000 iki? Jadi ya mana kok rara menang belas ya Din Din apa bengak-bengak rara naik dolanan main chip ya gulaan Din jadi ya apa wi apa ya dolanan chip ini lah alah Din kan ayo terus aja Din yang pengen kiri wis tau Din terus waduh semua telulah rasa sampai minggu bablas tapi ini makna pengen adulanan ini kita yuk ah, oh aku sepok yang main Din gue mau ulang piye wes Din lem main nanti lere ini nak main liane wil wes kukut deh gondek tau pak ya main ini tak tau nanti benan biasanya nanti sih gali nonton simbrun ayo kok dilukas lah ya main kok nitek gitu tapi joko ndo bujum orang ngeroh kayak piye kok bujum menggerak nong perbi tau ang cangkeme luwung bledek ketiga kok ya lah bener wong itu ngono kile lebih ya makane kowe cangkem mung lune bar gitu wae rasane omong-omong wong bar gitu wae muleh ngono kowe lho rasane kok cangkeman kowe iki anggere bar gitu tak aku bar gitu besok mau ambek pasis kok nambah meneng begini cangkem kowe ya mana ditakoki ya disauri no takoki alah bar konti bar ngluyur ngono kowe lho rasane ngombe tok nek konti ya wis ngono kuwi kelakuan nem nah rukunan wong loro engko nek bar main koyoan bekakas ngono kuwi nggak budal ngombe tok ora eling sing omah delok anakem, delok bojom, pikir dong gue aja isin isin uang gerang. Apa jadi apa gue? Nek kena saya tak kandani. Aku ngandani gue saya seneng ambek dapur am dong. Aku nggak tahu alat aja mulai atau apa. Ya mungkin kamu apa tuh lo? Gue nih kebonan dong gue. Ada, aku nggak tahu aja mulai. Aku jurang tahu deh nyangkrana sang gon gon jurang gemar. Nenek ramen yang gelimbung sang gon gon gono. Apa jadi apa ngaran gue? Oh, cermu, mengaku lo nggak tahu alat aja tetap ngomah. Ah, wong kok angger teko kok mbok mengi aku kuwi. Piye, Din? Tak dhuwit nunggu ngecip terus. Apa entek dhuwitku perkara kok ngecip iki? Oh, ket kan dene ra ngandel kok mbadak ecip lho. Sido kere kowe. Nono ono lumung apa nak nomor lho togel iki lho, Ben. Ah. Masa ono ah togel? Ijek aku cek klip nane. Talipun. Cek ono aku serah ono. Heeh. Ye, cukup bolpen. Cukup ban ya santai nih tak cukup no bu oke gak petok maem bu pakem udah ya petok lah mau lagi mungkin lagi ngidul nu gak bos apa sih ada aku tau mengi kok ini kan apa tuh mengi aku pokoknya rame be onggonku tau mengi nama no kayak rame wae bener sih ngomengi no yang sekasing pokoknya pedus gitu wak ramda mulai cari nih nah, tapi mulai tau orang kare anak ya tetap mulai lho. Kayak gak kurang Den, kayak barang tuh berapa? Metu 67 nopo piro guys. Eh? Nani kok. 67. Heeh. Kopi, kopi. 89 nek. 89 67. Heeh. 89 67. 67 berarti berapa? 67 13 jumlah papat. Kinet gawe ngeban jumlah. Ya iso 85 iso papat 0 iso 31. Walu songo 6 pitu
ban jumlah iji telu loro kowe naik gelem din naik gelem lo ya yes yes jajal iki lho keren ta gila kowe bakal kayak ngene ya aja rek ngarane akeh-akeh ya jajal iki lho 8231 iki lho ya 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 naik ape budal mbak aku titip ngono era apa enggak tak titip ngene aku budal eh ya enggak tak titip ngene aku budal tak gawe dhuwit oke ope 10.000 butuh 10.000 ya terus walike wali lu ngundar apa wali iya lah apa wali rata walian ya walian 10.000 iki ya nah iya kuwi wali kopi 10 ya butuh 10 wali 10 eleng gak eleng ya loro tuh boleh walu loro be orang sah ah semlet ah apa pun loro sewu sewu kayo gak loro telu si cik lah ya ya nah budal kan mas beda nongguri oke budal aku nih tapi menang wae kok. Ya ya. Angger oleh tetep. Ah, aja kuatir ge. Ya, Din, Din. Ya. Ya ya, ana cangkep em. Ka ora-ora ah. Ya. Dak, yes. Tetep dal aku. Ya.